bobot ki lho, ape ngandhut ki lho. Allah ya ora to, Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to iki. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupi. Hei, jangan salah ya, aku masih single. Nek single langsung cek. Wong lanang kok wong lincah-linci cek. Mau apa gak? alah. Wong lanang e ora usah dadak tawa tak cekel tanganmu sik ya gak usah, langsung cek. Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. Oh, salah. Sing lanang tuh cek. Nah, cekelan Aku Mas, nyekel kono. Mas. Iya. Aku peke wong. Mesti wedan. Aku jane pengen nyekel kene. Selamat pagi Mas Gareng. Ya, waduh Jan. Wilujeng enjang Mazda. Alhamdulillah. Anjir. Sampun istirahat nggih. Sampun tanek anggen kula istirahat sinambi. Wah, jane lok tenan. Iya. Menikmati wayang kulit. Wah, kencenge ora umum. Iya, Mas. Lakone Banjaran Sengkuni. Sengkuni rapet tanpa jeda. Iya. Urute ora umum. Iki nek Nggih. ra biaya sing pertitis angel nggelarke. Isih cerita telung niki. lakon Mas iki Monggo engko. isih Payah. Oh, jane lok. Isih telung Wiwit lakon. laire Sengkuni, Lahir Sengguni, Lahir. terus Gondomono Luweng, Gondomono Luweng, terus kingko isih Bali Segolo-golo, Pandhawa Dadu, Bratayuda. Nityan ora dadi boyo ngopo. Ya. Wis luar biasa hebat, jos tenan. Pokoke aku ya wis mung melu dudu ana tetembungan aja nganti leren yen durung panen, aja nganti mentas yen durung tuntas. Amin. Aja nyerah ben uripmu ora susah, bakune tetep ngupaya pamrih budaya tetep lestari. Amin. Amin, Salah satu amin, amin. usaha budaya Ben Lestari sudah diwujudkan dengan Mbak Zahro. Injih leres. Ingkang dalu sak mangke sampun kersa ngawontenaken hiburan. Injih. Ya. Injih. Kabeh melu kecipratan rejeki. Alhamdulillah berkah barokah. Heeh. Amin. Tasih kathah nggih penonton ingkang Luar tasih. biasa Mas Akbar, upama sore mau 100%, iki isih ana 86%. Wih lah. Gur sudo 14%. Iya, anu sadurunge ngaturke tetembangan Kang Sarto napa niku Mbak Elisa, sak tembang sik ya Mas ya. Nyumangkaken kanca-kanca leren nganggo bawa. Mbak Yopika, ayo Mbak berdiri. Yopika kene nok. Duduk. Elok garape rancak tenan. Wah, jan Astabrata iki jan luar biasa. Soale apa soale? Oh. Aku ngerti keneng ngopo Astabrata iso kompak tur apik, Mas. Ngopo. Bayaran. Oh, tak kira. Kompak apik nek ra bayaran gur koyo pramuka, kompak tok. Loh, nek sambatane malah mau wempeng lho. Mosok. Ya, ini ya iki, kekompakan harus selalu ditanamkan dalam jiwa nurani masing-masing. Lho sok tahun ngarep ning pesek wi, rabi wi. Wah, malah mempeng sok Astabrata. Sido sek. Lho sek itu. Ya karo sing kae. Ceklen-ceklen miki sek. Kowe ulan apa sidone? Sidane Kowe ulan wis apa? Nembusi Pak Barok, nembusi Mas Heru, aku malah rumbuk tembusi piye? Urung lho. Cik, memilih-milih waktu ya. Sudah, tanggalnya sudah. Tanggal sama bulan sudah. Tanggal bro? Bocoran. Mei akhir. Oh, Mei akhir berarti 38. 30. Oh, 30 akhir 38. Kowe keakhiran gitu. Pokoknya pas besar. Oh, pas wis gede kabeh. Iya. Ya wis. Iya. Mbak Yovika. Iya. Sugeng injang wong ayu. Sugeng enjing Mas Gareng cia-cia. Piye nek nyawang aku piye rasane atimu? Muka, kudu muka. Piye? Kudu muka. Lekasan. Lekasan piye? Kok lekasane piye maksudnya bahasamu aja ngel-ngel. Lekasan iki napa Bu bahasane? Ya ora ngerti makane. Wiwit angkatan Angkatan apa nih? apa bobot ki lho, apa ngandhut ki lho. Allah ya ora to Mas, kok iso karo sapa? Lah, mosok lali to iki. Lali piye? Ora ngono mbok tutup-tutupi. Hei, jangan salah ya, aku masih single. Nek single percaya. Terus? Nek dalam status KTP arek anek gorenek loro to, Nok. Heeh. Nek Apa? sing wis menikah kae rak
sudah kawin. Nek sing belum menikah belum kawin. Iya. Lah statusmu lho beda. Iya. Kena kawin terus no. Astagfirullahaladzim, itu fitnah, nggak boleh kayak gitu. Nggak boleh. Iya neng tawang ya bawa ya. Oh, iya, siap. Pelak. Pembahasanmu rusuh. Aku mana yo Kowe nek karo aku aja rusuh-rusuh. Rungokno. Aku karo Yopika yo. Kenapa? Yo, padine kono pengen yo. Pengen apa? Ya astagfirullah. Pengen anu malu, nembang. Yening tawang ya. Ya ning tawang. Ya serius. Ayo soto. Yening tawang. Ya ben kanca-kanca leren ngrungokne bawane Mbak Yopika. Iya. Cocok. Nyapo. Ngecek mik. Yo saking senenge iki lho mirengke wong lanang ayem-ayem iki ditembangke kok, no. Oh, jenenge remen, Mas. Ayeme ora umum. Oh. Aku ra ndek dhuwit mbok men anggere mbok tembangke atiku ayem. Saestu? Lahir batin. Iya. Iya. Ayo. Kuwi luluse bareng Mbak Neha kae, Mas. Oh, Yopika iki? Iya. Latalah. Jangan nek wis lulus jangan merasa puas lho, Yop. Mboten. Heeh, meniti karir aja kenal wong lanang sik. Dereng. Nggih. Masih ono Nek ra entuk kenal wong lanang iki lha sing ngejob sapa? Maksud iki aja cedak-cedak karo wong lanang yang berhubungan dengan privasi utawa asmara. Meniti karir yang gitu, Nggih. yang lebih hebat. Ngono. Nggih, kula niku nek dipandhengi tiyang kakung niku ndruwedeg. Padha. Iya. Kowe nek didelok wong kakung piye? Ndruwedeg. Ndredeg kek terus muse. Eh? Muse piye neh? Anu ku lho, sumuk ku lho terus dikipasi iki lho. Heeh. Ya terus. Kowe kok aja usul kowe iki. Mas Ja, Dalem jenengan ngertos mboten sebabe apa kok suarane Yopika ki apik. nyebabe Wis tak weki trik and triknya. trike apa? Pendak esuk kuwi nggodhog banyu panas, Iya. terus mek kencur diparut, diplongke banyu panas. Terus disaring diiling ning gelas, diplongke ning kulkas, terus Yopika budal apotek tuku obat anti serak. Suarane apik. Lah lho gunane mau ngopo? Gunane apa? Sing direwangi anu ya obate kuwi sing marai apik. Lah iya. Lah direwangi. Terus? Heeh. Karo dicekel tangane Mas Gareng ra apa-apa dihidupkan suasananya. Ayo to, Mas. Langsung cek. Wong lanang kok lincah-linci cek. Mau apa gak? Alah. Wong lanange ora usah dadak tawa tak cekel tangan musik ya gak usah langsung cek. Yes. Kowe kok njaluk Sing lanang, bayaran. sing lanang. Oh, silakan. Sing lanang tuh cek. Nah, cekelan. Aku Mas, juga kono. Mas. Iya. Aku peke wong. Wedi. Aku jane pengen nyekel kene. Heeh. Lah iki lho nek minyak engko lunyu gek kepleset aku. Ora. Tentang Nenek, Nah, tekan ndi mong bawane tekan ndi? isin aku. Sun karo Sun. Maksudnya cakepane Sun, karo cakepane Sun. Sun takok. Ayo, ngono. Tak nek nggonku suni cah cilik diambung ngono kae. Ndak cakepan ki. Heeh, iya. Mesti negatif Sun kok takok. Ya, Sun takon war tani
reki. Beh. Kowe nuntun munyuk. Kowe ngatongo, wis kowe ngatongo. Ra teka yo. Sun takon, ayo. Sun takon war tani reki. Senadyan to mundhut to pepasrening kahyangan ora bakal aku selak endo saguhang kelakoni wong ayu. Jer janji gawe bombong bungah rasane atimu bakal tak sembadani kabeh apa panjalukmu. Mange ya. Mange ya. Iyalah. Ngopo? Digandrung ning kok nang iya. Yo cah modern kok, Mas. Oh iya, cah modern. Kekinian. Oke. Udah gelem tak bujak tukono hotdog. Ya. Anu, sapa? Yobika. Nek Yobika. Kanthi mau, yo. Janji kueling. Yo, sak larik neh. Ayo, Mas Gereng, selingi. Nimas ingsun parasapa Yobika? Entekno ya. Ya guyu wedake. Entekno ya. Aku nek nyaung Mbak Yovika bareng guyu ke ilate melet dicokot sithik. Langsung ngono kuwi lho, benci aku. Aja ngono kuwi ya. Ayo ta. Ya, bisa gas, coba. Ya apik ya. Iya, Sido. Sido. Ya entekno ya. Sidik ngas, Dik. Awas. Lha maksude cakepane iki lho. Iya cakepane. Awas yuk. Ya. Wis lega to. Nek empun nggih pun gletak ngoten nggih. Ya, Limbruk. Yo. Yo. Langgame pisan Mbak Yobika. Yo. Yo.
Wih sing gendel semangatnya. Yo. Lanjut. Sak ramban lagi. Katur para sutresna budaya ugi ingkang memonitor lumantar Asta Brata Media. Salam pambuka saking Sanggar Seni Asta Brata yen ing Tawangana Lintang sesarengan kalian Mbak Yu Yovika. Yo. Ayo yo. Yo, ditelaske. Matur nuwun ya. Matur sembah nuwun wong ayu. Piuh. Degane klopo ijo. Apa kuwi? Bejane sing nguyup degan. Iya. Sedih aku kira wong ayu-ayu susah ati. Iya, Mbak.